Dhewe semono kok jenenge jepit. Asik. Kon jepit pripun ta kula niku? AC. Oh, AC. Nggih. Kowe cah endi? Kula saking Taman Keputren. Taman Keputren. Nggih. Kagungane Kanjeng Ratu Inten. Oh, diutus karo Kanjeng Ratu Inten. Nggih, niki kula diutus supados nyaosaken nawala. Ngono. Nggih. Kunjenengan kok ampun medani wonten niku kala kula wedi. Nang kono wilayah. Nggih. Lah, Napa sing ajeng didelok? tunggu sapa? Nggih jenengan Ndara Adipati. Nggih, nggih. Ini tak jak ning sumur gelem ora? Aku kan nek nggon kepenak gelem nek nggon ratenak emoh. Oh, percaya aku iki ajak-ajak mending kepenak. Ah tenan pandem pinten. Iya, Pandem pinten. ora usah hitung-hitungan. Sok bar pisan gae. Nggih, niki nawalane. Yo, niku blonjo kowe nek bar bayar. Mergo aku nggih anak siji padu terus karo aku. Dadi kowe abdine Ratu Inten. Nggih. Aduh, aduh. Aku katimbalan sowan saiki. Nggih. Iki ngene ya. Aku iki wong lanang kowe wong wedok. Nggih. Kowe aja sok mbeda aku ya ora. Ah nggih, manut kahanan. Besok upama lagi mengupama. Nek aku kalau mangsane mbutuhke tok ladeni selora kowe. Nek kalau mangsa wae. Nggih nek Ora mendino. nggih nek gek selo nggih mboten napa-napa. Ora Niku anu wantun pinten. Ora sah mendino pendak ngak. Nggih, nggih. Nggih. Ora derek angkot. Pendak ngak iki piye? Hah? Apa ndak jengat? Saiki aku bareng karo kowe ya.